Tapi mulai kendang Mas iki ya. Iki zaman suarane iki. Iki lho, suarane anak. Iki anane. Iki anane. Iya, nang jero blodok. Oh nang jero godhok. Berarti 1 bulan nih iso beranak ping pira Mas 1 bulan iki? 3 bulan pisan. Oh 3 bulan sekali. Iki Josan ambek apa Kobal ya? Masih. Mangsi. Iku anake Mangsi karo Josan. Loro ya. Durung metu yo mek anguk-anguk tok nang Josan. Umur pira anake? Nek ulune sih wis jangkep. Sekitar 2 bulan kurang. Orang nonton. Ganti viola sampean? Iya, gowo iki wingi. Ganti mana sampean? Ono. Iki Batman ya? Rondo. Dai, Vio wingi anake Batman iki. Oh, violane Batman. Ambek Anu, lanangane. manane? Oh. Sing kapanane Ya. sumangin wae. Oh, ndak penyakit ya. Mati tel. Oh itu. Iya biru ya ya. Karena sing iku Mas, karena sing angker mau iki. Iki anake Josan. Terus sing pojokan niku anake Obat. Sing tengah iku anake iku nang dhuwure. Nang dhuwur kan Mas, nang dhuwur kono. Dhuwure klothok. Oh iku ta. Ah, kayak cucuke sik. Hmm. Rumbote. Di kapasitas pirang ekor ya kandangnya. Kandang iki ombone bisa terkurang. Lorone sak meter 20. Sak meter 30. Dhuwure Iya. Muat pirang ekor Mas kalau ini diisi full. kudune 5 pasang. Lama masuk tuh ya, kakek ya. Cuman glodoke kudu dilebih 3 paling. Supaya engko nek ngene iki rebutan. Rebutan nggon ya. Nek mlebokne nek iso bareng, aja wis posisi ono wis ngendok nek anu sampe lebone anyar musuh. Oh, musuh ya. Bisa bareng ya. Kaya ngene iki wingi rebutan karo sing tengah iki. Ya. Sampai anake iki wingi kan wis metu asli. Ah. Tek ulune. Oh. Dipecohi ya. Rong piro iso miber dadine tau ber terus. Dipecohi. Ping pindho anake iki. Sing biyen kebablas mati karo kakone. Saiki metu maneh. Iki nang desa ya duwe rencana ya tenan ya. Cara-cara ngerti ya. Nek sampean di koloni. Nah, otro nih ya. Saiki teko pakan niku Nah, sak pomo ceblok nang isor ngene. ya. Sampeyan gak buak. Ngene iki sik dilur. Oh, saya bisa di mana ya? Sampeyan nenggone wadah iki entek. Diluroni maneh. Oh, melapakan ya, sekipakan ya. Teko banyu ya ngono pisan. Nang apa? Ngene iki digawe terus digawe ngono nanti. Sedangkan sampeyan tinggal lunga Ya. seminggu Pakan apa penuh ya. khawatir. Gak khawatir ya. Siji karo iki duwe anak ngene iki. Separone aja iki. Iya. Rong dino 11. Oh, orang 12 ya. Iku sik nambahi tugelan jagung. Kurang gede berarti ada pakannya. Ya sakjane kan sing gawe template nang jopo iku Iya. sing isi apa desain kebak terus miki dhewe. Ya. Oh, ngerti kuwi ya. Eleke dieker-eker karo. Iya, akhir-akhir biasanya kan sing akhir-akhir ya. Aku duwe akhir-akhir ta mangane. Iku mergo birahi. Oh, birahi ta. Lek kadung birahi. Deman.
Nek kadung birahi sampean cemplungi sak wadang ini entek sedina. Gak dipangan. Iya iya iya. Manuk iya. gak mangan birahi. Enake koloni ngono. Manek ngresikin apa ini. Ini posisi manuk turu kan sampean buka lawang kan gak kawan. Oh iya. Belik ngene iki sampean buka lawang. Ajar ya sumber. Oh ini merosot ya. Kan kok pincang ya? Hah? Pincang. Apa? Mana tuh? Aku iso. Tak sampai meneng ngarep. Terus Karo anake aki iki diuyak ya. Sikrik mungkin kecantol, kejepit. kejepit. Kan diuyak ya. Tangane kok iki salah kene kan orang pate iso kan yo ngono nyeblak-nyeblak. Heeh.